ngono. Heeh. Uga ana Pakde Marwata. Oh. Ora lali ikon kota Klaten Mbak Apri, Mbak Mimin. Ngono. Akhirnya ketemu ning alun-alun Klaten. Wong panjenengane Mbak Apri, Mbak Mimin iki ya tak gawa ning Rembang bola-bali hari jadi ya wis tahu Mbak Apri, Mbak Mimin. Ngono iki gentenan awake dhewe. Sembah nuwun para bintang tamu diaturi munggah. Ya siji-siji to ana bareng ya piye. Uga ana Mbak Eka barang. Kawitan saka Pakde Gareng Sumarbagya. Oh iya iya. Diaturi munggah. Monggo Pakde. Aja ninggal aku trimo bonceng. Wiwit budal Cinta berbarengan barang warna lampe abang kota gila. Liane baca nite, baca nite, lamun nite, kawalek kembing burite. Wilujeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu Mas Sigit. Malam yang berbahagia mengeti ambal warsa kota Klaten yang ke-215 gelar kelir wayangan. Alhamdulillah niki kula kocape mung pindah nggon tok. Oh, ngaten nggih. Wau dalu kula teng Kecamatan Manuk mriku. Kok Manuk? Trucuk. Oh, Trucuk. Nggih, sakniki ditimbali kalian Jen Bupati. Dibedol Bu Bupati. Nggih, alhamdulillah wong jenenge rezeki iki rezekine wong diberitake mati nu malah kathah ya Mas. Nggih. Niki ya sapa sing seneng to diberitake mati iki? Nggih, pisan bola-bali tak kandhake pendak wayangan aku kudu pertama kali sing tak ucap Bapak Ibu kula tesih gesang. Gareng Semarang tesih gesang. Nggih, yen beritane Gareng Semarang meninggal dunia kecelakaan niki kula klarifikasi kula tasih gesang. Anak kula Angga Salatiga Gareng Salatiga katelahipun ingkang kecelakaan. Nggih wonten lepat kirangipun wonten kladuking ucapan mugi diagung pangaksananipun kangge anak kula Angga mugi swarga papanipun. Amin. Wong ya wong anak didik ki minangka bapak didik ya kudu njaluke ngapura. Ah iya kaya ngono kuwi pancen penting. Aku ki tenan aku kocape wong nganu ya bali sik Mas iki mau ngerti dicepaki hotel ora mulih aku. Oh lah. Panjenenganipun Ibu Bupati, Ibu iki tanggung jawab ngerti kanca-kanca seniman anu aja. Teng hotel ki mawon Mas Sigit ampun. Cepaki hotel tok ki. Ya Mas kon bubuk ning ngono. Aku butuh pijet kok. Wis. Hae wong kok wong ki mbok aja pikirane ngeres to. Mau pijet kesel tenan kok. Aku butuh pijet mula mulih sik. Bojoku sing mijeti. Wong saiki kene Semarang ki ora ana 2 jam lho Mas. Oh iya cedhak kok ya. Lewat jalan tol ki wis Tol. Mas ku dalang-dalang iki saiki do buta huruf kok tulisane TOL kok diwaca tol. Ya tol sing kaprah sing lumrah kuwi jalan tol. Ah wong salah kok dikaprahke. Wong tulisane TOL ya diwaca ya tul. Nah, liwat tol mudhun pertelon Kartobesar. Ora eneng kok Kartobesar, Kartosuro. Saiki iki sih besar urung sura. Oh iya. Pancen omongan karo dagelang ini orang hati-hati ya. Lunyu ilane. Oh iya sing marahi mundak regane iki lunyune iki kok. Sok ben Kerpono kemu nganggo oli reng ben saya mundak terus lunyu banget kuwi. Ayo wong ngene iki wah nggih matur sembah nuwun nderek ngregengaken swasana HUT Klaten. Nggih. Luar biasa 215 aku ngarani. Heeh. 215. 215 ki sesuai dengan kondisi Ibu Bupati. Ibu Hajah Sri Mulyani. Nah, 2 tahun beliau menjabat sebagai bupati. Iki meh 2 tahun beliau menjabat.
Satu yang dituju kemajuan Kabupaten Klaten, kemakmuran rakyatnya. 5 itu dengan semua itu dengan dilaksanakan berlandaskan 5 sila Pancasila. Titikane daerah maju ki gampang, Mas. Apa, Reng? Ana 3 bab. 1 Dalan alus, 2 kahanan padang, 3 banyu lancar. Wis Kuwi patokane kuwi angger 3 iki kecakup berarti daerah itu maju. Mergo Klaten kuwi daerah sing penuh dengan resiko karena Klaten itu Kanyatu kabupaten yang terletak di perbatasan Jawa Tengah dan DIY. Nggon ki angger perbatasan ki resikone gede kaya Rembang barang lak perbatasan Jawa Tengah Jawa Timur. Nah, itu resikone gede yen maju ya maju tenan, yen bosok ya bosok tenan. Layak nggonku kok sing maju Gur Tuban, Rembang ora. Lah makane iki Klaten iki mulane kabupaten yang terletak di perbatasan Jawa Tengah dan DIY. L Luas tanahnya atau luas wilayahnya 655,56 km persegi. Weh, kok yo apal. Maca kok. Oh iya. Adapun bupatinya panjenenganipun Ibu Hajah Sri Mulyani. Weh, Tahun ini menginjak umur ke-215 tahun. Era ini membangun dalam segala bidang. Namun yang didahulukan adalah mempererat persatuan dan kesatuan. Weh, Klaten. Wis lunas sih lambene lunyu dene. Aku ki aku ki ngene iki mung kari nyaur utang kok, Mas. Wis dibayar lunas ngene iki yo kari wassalam iki kok. Kari ngentesi tatase ngembun. Ya wong nyambut gawe nganti esuk lek ngenteni tatase ngembun to, Mas. Oh iya. Nggih, mboten langkung puji kula dumateng Klaten saya ngrembaka saya mindak maju. Jamin amin. Aku ki yo nggumun lagi ki lho ning Klaten kok entuk job HUT kok dinepke hotel yo lagi tahun iki ya. Lah biasane? Biasane kler-kler ning pinggir RRI ngono kuwi. RSPD ngono kuwi. Biasane iki wah iki dimuktekke tenan kanca seniman. Nggih. Ini ya bola-bali kanca seniman dikai kasur empuk malah gelar kloso ning ngisor. Lah kuwi aku ki ya kuwi kasur ki dituruni lek kok do turun ya jebul iki remi malah. Ora ngene ora ono. Oh ora to? Kae nulis notasi Klaten bersinar. Lah tak kira ki remi tiwas aku arep melu. Ning aku mau ambak mak tletuk ning aku terus tak inget-inget bahwasanya apik lho. Klaten keren. Iki sing diarani Purwokanthi. Sekarang Klaten keren. Keren ki tegese keren ki wong menungso keren ki nang didembek sithik obah. Dadi Klaten ki lagi menggeliat bergerak maju. Tidak seperti tahun-tahun yang lalu lebih makmur rakyatnya. Secara bahasa lain keren adalah penuh inovasi. Ora, aku sik Pajero ora Innova kok. Malah sponsor malah. Ora, oh iya ya. Wah, Pajero gelem kok tak tukoki Pajero. Mah. Pajero kok panas jaba jero patok jejer loro kok, Mas. Ndak mulo ki mah. Ora gelem monggo sing ngerti warai dadi. Nggih nyuwun sewu niki nderek ngregengaken daripada ning omah mung petan karo tanggane ning kene ditimbali diparingi rezeki. Dadi bupati iki ora gampang, Mas. Bu ki bukan sembarang orang bisa menjabat. Pada dasarnya dicari orang yang ber-IQ, ber-EQ dan ber-SQ tinggi. Tiada hari tanpa berkarya untuk rakyat dan wilayahnya. Iki figur beliau Bu Sri Mulyani iki pas cocok dasare pendampinge ya Bupati Sepuh kok. Nggih, Bapak Haji Sunarno. Nggih, tenan iki ya melanjutkan beliau dulu lah ya senang bab kesenian iki beliau ya seneng Pak Narno iki andil dalam mengembangkan budaya ketoprak karo wayang. Biyen malah kepara ulang tahun Indosiar, wayangan ono alun-alun sing digelar mapan ono kene kuwi mergo perjuangane Pak Narno ngono. Bener ki sing diarani mula tak bulan baleni beliau-beliau ini
mengisi kemerdekaan dengan hal-hal yang positif. Betul. Mergo yen merdeka ki mung dianggep merdeka ngono tok ki terus kok ampang, Mas. Iya. Mergo mergi meraihnya dengan cara yang luar biasa beratnya. Saya tekankan lagi bahwa Indonesia merdeka itu dengan cara meraih, bukan merebut. Karena kemerdekaan dulu belum ada yang punya, diraih oleh bangsa Indonesia, makanya meraihnya dengan perjuangan yang luar biasa. Deki dedikasi para pahlawan dulu, jangankan kok harta benda, nyawa pun diudukan untuk bangsa dan negara ini. Karena itu mari kita isi kemerdekaan ini dengan hal-hal yang positif seperti malam hari ini. Betul. Iki positif loh, iki yodono driyah, yodono rasa. Iki dono rasane kanggo sing mirsani bengi iki gawe seneng, dono driyahe yo ngekeki rejeki kowe aku ngene iki. Iki yo nurano kaya ngene iki lebon sesuk apa? Ngakonono kowe ado-ado kerembang ora ngakoni. Iya aku mau ngakoni kok aku. Lah iya, ngene kok. Iki gamelanmu to iki? Ha iya. Kok dengaren apik men iki? Lho kan biyen yo kaya ngene iki kok ngece. Aku terus curiga iki kok dengaren kok gamelane kok apik men resik. Iki mesti arep mbok tawake iki. Ora. Iki gamelan loro lopo ora bakal tak dol, Reng iki. Iki leh nyelengi siji-siji ya. Sing Oh, sing resik karpete to? Oh, mulane kok ketok padang. Karpete rupane abang, kelire anyar yo abang, yogone abang, sindene abang. Mergo abang ki saka tembung abang ki ayo bangun Klaten. Dadi abang ki ayo bangun Klaten. Uga iso diarteke aku bangga sebagai warga kota Klaten. Nah, kaya panjenenganmu ki beskape apa ki? Ireng. Iri dengki ora kepareng. Ireng, iri dengki ora kepareng. Kok iya ro? Oh, dedek kok dedek. Dedek. Lah nek biru ki lho. Biru ki bisa rukun. Wong urip ning alam donya ki ora dhewe, iso rukun karo tangga teparuk sanakadan pawong mitra liya brayan. Bisa rukun. Nah, sesuai tema hari jadi guyub rukun nyawiji bangun aku. Nah, kaya kae apa? Kae lurek. Heeh, sing dienggo Mbak Mimin karo Mbak April. Sajake ya duwene gor kuwi. Lurek ki lurusa pandangamu aja sok seneng lirak-lirik. Wong ki anggar seneng lirak-lirik bakale nimbulke iri dengki ning ati. Wow. No, wis ke njaluk apa, wis werna apa? Aku tukang wenter kok. Surjane Pak De Marwoto kembang-kembang. Wah, iya. Aku kok ditanya njaluk apa? Kuwi surjane Pak De Marwoto kembangan. Wong luwih becik mingkem aja mbanggake awake dhewe. Kembang luwih becik mingkem Aja sok mbanggake awake dhewe iki tegese wong sombong. Wong ning donya ki ora kena sombong. Luwih becik yen ana keluwihane awake dhewe kudu mingkem aja dibanggak-banggake. Iya. Blangkone yoga apa? Pletik-pletik. Heeh. Kuwi wis pirang taun ora diganti karo juraganmu iki. Iki anyar iki. Aku duwe blangkon seragam ngono ki 3 persis. Lah saiki nek oren mutiar wis saiki. Oren ki dongane marang Piyai Klaten, rezekine oren ora leren. Weh. Wis sapa meneh wis ayo aku mumpung aku sik tukang wenter lho. Ping sing mok nggo ping celanamu. Lah iki dongane awake dhewe. Apa? Ping pira awake dhewe engko diundang rene meneh. Mau sore penjenenganipun Ibu Bupati sampun paring dawuh. Apa? Tahun ngarep wayangan meneh dalange Pak Sigit ning mboten ngangge dagelan gareng Bu Bupati ngono. Kowe ngerti? Apa? Bu Bupati iki wis pirsa, rumusane wong arep wayangan wis pirsa. Apa? Wong nyebut aku wis Pakde. Dadi wis ngerti aku ki wis dituwake. Wayangan tanpa gareng iki udan deres. Sumben wayangane dipindah ning jero RSPD kono. Lah kuwi barengi angin gede topan lesus teko kabeh gendenge mencelat rocoh udan deres. Oh ya wis. Wis piye apa enake wayangane batal wae piye? Wis padha ora mangane.
Kaya ngono kok nesu. Ora nesu piye wong kancane nganggur ra mbok jak kok. Ha iya. Wayangmu piye? Kula seneng kali sampean. Ini satu-satunya. Ora seneng ki kepiye? Yo Kowe kok karo aku ora seneng kepiye? Wong aku ki ngewangi golek pangan kowe lho. ora aku sing ngewangi kowe, Bang. Oh ya padha. Heeh. Simbiose Mutualisme. Nah, saling menguntungkan satu sama lain, jangan merugikan. Menika Bu Bupati Mas Gareng Semarang menika luar biasa anggenipun didik putra putrinipun. Menika kagungan putri kalih. Alhamdulillah keduanya menjadi dokter semuanya. Fakta ini, tepuk tangan untuk Mas Gareng. Putrane dokter sedaya. Ambak mung sak nun sewu Gareng ning iso nyekolahke anake dokter kabeh. Ketok ngelem aku ning ngenyek ambak mung sak Gareng iki. Kowe ngenyek aku. Lah isone dadi dokter ki mergo Gareng. Lho lah iya. Jangan sampai masyarakat memandang sebelah mata bahwa karir pekerjaan sebagai seniman itu pekerjaan yang disepelekan. Ning nyatane anake iso dadi apa iso dadi dokter kabeh. Hebat. Wedok dokter kabeh. Aku ketemu anakmu ning Semarang deh iki. Kan anakku pancen wedok loro kabeh. Anake Gareng, nggih Om Sigit. Sik nduk tak takoni nduk, kowe iso dadi dokter pinter. Kowe jane iki asline pengen apa? Nganu kok Om. Kula niku pengen dadi dokter niku lho asline pengen ngotopsi bapak. Muni ngono anakku bareng tak takoni. Dik Sigit, Dalem Mas Gareng. sampean ngerti istilah nganu lah, penyakit utawa rumah sakit wong lara ngono ngerti ra? Mboten. Yen ora ngerti belajar sik, carane gampang. Apa? Lara sik ku lak ngerti. Ngotopsi. Apa yang salah? Yang salah wong anake dokter kok bak ngotopsi kuwi nemu jenazah ora genah matine sebabe apa terus diperiksa diudel-udel. Lah apa ana anake dokter kok bapake batang iki? Lah mbok menawa Kok mbok menawa Pak menawa polik menawa kok mbok. Omongane wah. Iso tak kon ngoperasi anakku mawut kowe. ning aku wis rembugan karo anak munduk kowe anake Gareng. Nek kira-kira kowe anake seniman, nek ana kanca seniman seniwati sing lara sinden yoga dalang kuwi yo mbok ditulungi rasa apa rasa bayar larang-larang. Ora usah mbok omongi. Anakku ki melu aku jiwa sosiale gede. Masa? Sedel engkas tak gaweke poliklinik. Poliklinik. Poliklinik yen wis ana ragate wong ki lagi rancangan kok. Ning sing penting sosiale anakmu yang para seniman kudu gede. Terus terang Mas, iki ora jeneng umum, mengko iso dibuktekke. Adek poliklinik khusus kanca seniman gratis tanpa bayar sepersen pun. Alhamdulillah. Ora usah nganggo BPJS, bahkan tak kei bonus. Wih, apik kuwi. Loh, ora apik piye wong bar dicet tok. Tegese apa kuwi sosiale apik. Ha, sosiale apik tak kei bonus, Mas. Loh, bonus tergantung apa kok? Loh, kriterianya semakin berat penyakitnya semakin besar bonusnya. Nek loro watuk, panas pilek nuwi. Ah kuwi enteng-entengani sepeda untel wae gen kerep olahraga, gowes. Oh, lah nek kaya apa kuwi kencing manis ngono kuwi. Loh, kuwi mergo risikone tinggi, kendaraan roda loro, metik. Oh. Metik tanpa gigi. Lah nek lara jantung ngono kuwi Wah, apa kuwi hadiah? bahaya ora kena berkendaraan dhewe. Lah piye? Roda papat. Weh, lomo anakmu. Heeh. Gelem apa piye? Napa? Ambulan. Wegah. Duh, lah yo kari milih yen kowe lara iki kari milih yen sing berat-berat ki kari rumah sakit apa bablas kuburan. Kowe seneng apa ora yen dikeki bonus ngono? Ora seneng. Yen ora seneng aja lara. Oh, bener. Sakit itu mahal. Jadi jangan suka sakit, jagalah kesehatan. Oh iya. Nek yen kowe sehat terus anakku entuk duit kok ngendi? Ayo ta. Ya. Lek karo Mas aku bokso apa-apa kok si malakama ya dipangan ora enak dilepeh ya maneman. Ini Reng, ana Pak Dimarwoto, ana Mbak Mimin, Mbak Apri. Rumangsa aku ki mau nganu tolak udan ya. Mbak Pak Dimarwoto. Hei. Wah. Ayo. Tekone telat kok munggahe keri. Jane. Gedek-gedek. Apa ana cepake hotel kok mlebu kamar mung arep nguyuh tok. Ah, iki. Oh, Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kok mau wangsuli dhewe to, Pak De? jawabe. Aku kesuwen kok. Kok uluk salam kuwi sunah, jawab salam ki wajib arep tak jawab kok wis kok.
Aku butuh pahala loro kok. Uluk salam entuk pahala, mangsuli entuk pahala. Lah aku. Ayo karepmu urusanmu dhewe kok. Aku ngurus kowe ngopo? Urus anakku dhewe terlantar kok. Kono-kono anake wis dokter ya. Anake wis dokter. Heeh. Lho ngene yo pahala kok. Apa? Pahala ki yo didum. Lah wong kowe wis entuk akeh banget wis arep ngedum ambulan barang kuwi. Ra wis sampe to anakmu. Mongko ambulane anyar sing anyari bapakne. Apik kuwi. Setuju? Setuju. Heeh. Apik ya, Pak De. Aku kuwi wis lara ati lho, kok kae lara meneh ya. Nah, kuwi berarti nek lara ati, nek miturut istilah kedokteran kuwi liver. Atine lara. Kuwi termasuk penyakit Dalam. Internis. Oh ya ora ngerti anake dokter ngomong penyakit ketok wong pekok ah. mergo aku ya ora tau lara kok. Ayo njajal nggo pengalaman ora apa-apa. Resikone mek mati urung tau mati to nggo percobaan. Anger lho pengalaman mati. Bener ora iki? Mati kok percobaan iki. Sik to. Ya yen ora berhasil mulai ya yen berhasil bablas no. Ayo berarti malah sukses no kuwi kowe. Bener. Ah sukses ning kono arep ngopo? Wong iki meh ngantri mati. Rungokne kuwi. Iki wis loro lho. Wis telu. Neng kono ki wis komplit. Heeh. Gareng, Petruk, Bagong kari golek Semar. Arep dan Semar kowe. Semar ku wis ana dhewe sing lakoni. Oh, Mula jenenge Semar iki saka tembung semare. Semare. Semare wis sumeleh penggalih mati kuwi mantun saking ebah pribadi. Jane wis pinter lho, kok ora budal dhewe kowe. Loh, aku. Loh, nek perkara mati ki wong ki kabeh mesti nglakoni. Nek kowe kon milih, Nggih. mati dhisik apa mati keri? Keri. Keri sing buntel sapa? Ayo. Ayo jawab. Kowe ora entuk ya mati ngligo ngono ora entuk. Ngligo ki ora nggo klambi mati keri Apa mati dhisik? Mati Jawab. sik, mati sik. Ora Monggo. buntel. Piye? Mati sik. Wis gak budal, ora apa-apa wong mumpung kesempatane akeh mlaku nang ngarep nabrak tangki wis selesai. Lah aku lek arep budal rono piye jare koordinatore kowe? Aku koordinator ku ora nglakoni, mung nyawang. Engko dit banyu ki pira aku sing ngitung. Ana koordinator ketuk det baju. Aku ki ora ono mati wong koordinator ya akal-akalmu kuwi. Tekno yen budal dhewe wedi kok. Ayo bojone dijak. Bener kuwi. Bener Pak De. Heeh. Men kaya ngiring manten. Kok bakal ngiring manten? Ana kancane kon budal karo bojone kok kaya ngiring manten. Maksud iki budal ning Mekah neh. Wah ora, lambemu karo atimu ora padha. Iya pancene. Ora lho tenan, awake dhewe iki dagelan tuwek, aja grembug mati. Sik to, kok awake dhewe iki ndase ning ndi kok awake dhewe? Apa dadine raup ngampiri ndase sik ngono apa piye? Wong awake dhewe ndase dhewe sikile dhewe kan. Mbok sik omongi sing tuminah, apa tuminah? Masuk akal. Maksudku awake dhewe sak ndase. Lah tangane. Tangane Barang. Lah kowe nek ndas ora ana tangane nek arep raup ya arep raup nganggo sikil. Ayo wis ngono kae lah. Aku malah ngerti aku ora budal iki ngene iki. Ora budal piye wong wis seminggu sak kepungkur kae kok. Ora budal tak hukum. Aku iki ora sing jenenge menungsa sing ngandani kaya ngono. Sing jenenge gareng iki sing endi? Kok kowe diundang gor? Ha iki gareng. Sik endi? Iki Kuwi dodo. Iki apik iki. Sore mau sadurunge Pak De Marwoto munggah ketok keminter wis. Saiki coba saiki. Pinter. iki gareng. Irung. Lah gareng iki ndi? Ah, sing temoto. Saiki dalam era globalisasi, iku kudu titik ngerti karo tuntasing perkara. Nah, iki. Kok kene kowe. Kene arep ngerti jenenge gareng. Hah. Kono. Kowe mlaku rono. Mlaku. Reng, Apa? lah iki gareng. Iya. Iki aku gareng. Ini bener. Gareng. Iki gareng. Marwoto ki ndi?
Marwata ki ndi? Aja ngrasani Marwata. Lho, lah sebabe Mergo taun ngarep kuwi calon gubernur Jawa Tengah. Kuwi Ganjar Marwata. Ganjar Pranowo. Oh, Pranowo. Wow, kowe kok iki aku takon Marwata ki sing ndi ngono lho. Oke. Marwata kuwi oke bentuke. Ono ABCD ta? Ora. Marwata tembung wantah, Marwata tembung sing disaroja, apa Marwata tembung entar. Iki sastra lho, iki sastra dhuwur iki. Sastra Marwata. Ora, sastra iki tegese iki mung kabudayane dhewe kudu diuri-uri. Sing tak golek iki Marwata ora sastra. Marwata sing apa tak goleki? Marwata apa mau? Wantah. Wantah. Heeh. Kuwi piye? Marwata wantah kuwi Marwata kuwi wantah. Ya Marwata sing wantah kuwi Marwata. Ya wis guru ngono tok kuwi. Lah kuwi arep njaluk sing piye? Wong kuwi wae. Werna kok. Wantah ki Marwata. Terus entar. Sing krama, Krama. sing krama kuwi Marwata kuwi tegese gunung. Dian. Ora waras kok edan ora diundang rene. Aku iki karo kancane nyambut gawe malah edan-edanke kok. Ora lho kok jebule Marwata ki kok artine apik apa mau bedor? Gunung. Gunung apa bedor? Iki mau semeni remi bedor. Wis iki cetha 303 kuwi kulino main kowe modar. Wis iki kowe garim njaluk kuwi 3 tahun reng dadi nek pancen kowe seneng karo bedor karo gunung iki neng Polres njaluk kiriman apa? Mumpung Pak Kapolres lenggah. Lenggah Pak Aris Sandi lenggah. Malah peh Kapolrese kancamu terus aku arep mbok hukumke. Kuwi juniorku. Wah. Kok juniormu ki apa kaya tau ning Akpol? Kowe iki nyepelekke. Akpol Semarang nggonamu ku. Heeh. Anakku loro ning kono. Melu ning Akpol kuliah ning Sekolah kono. kabeh. Ora ya ndagel kaya aku ngene iki. Oh alah kere. Nah, kowe mau ngunekke edan sik ngunekke kere kowe ndongake kanca elek meneh kowe lho. Jare kowe mau mbok rukun guyub sing Nyawiji. nyawiji Lah karo kepiye? kancane. Lah wong kowe ngomongmu anakmu Apa kowe ngunekke kere? Aku aja nyepelekke kere. Ngapa? Ha nek kesehatane kowe karo kere iki sik apik kere le. Apa kere iki kudu diteng Gusti apa? Kok sik to? Ayo Bener. sik. Padha-padha titaing Gusti kok perkara kesehatan kok kalah karo kiri iki apa? Lho saiki sing jenenge kowe bar mangan rujak kowe njur ngombe es jeruk engko njur mangan bakso wetengmu remuk. Sing jenenge kere iki entuk bakmi ya bakmi, entuk bakmu entuk capdahe turu ora kemulan, ora dicokot lemut. Turu ora kaosan ora masuk angin. Ora masuk angin. Ora ono kok kere kerokan ya. Ora ono. Iki yen sing ngomong ora mantan kiri ora iso lho ngene iki. Takoni. Lah. Gunung kok. Lho, takoni. Kowe arep ndelik ke apa wae? Ora iso. Ana jero-jerone mendem batang bakale mambu. Sing ana tembung basa Arab ki nembungke. Apa? Mahmatu batin tundirhu al ayyam. Bener. Apa tegese? Mbuh. Lah kok bener? Lah apa arep nyalahke wong aku ora ngerti tegese kok. Apapun yang kamu sembunyikan, sejarah akan membongkarnya. Ya. Apalagi jejak Apa iki malah jejak meneh kan. Malah tungak Kowe iki nyel. kanca apa penyakit to, Rek? Wis ngunekke kere. Kere edan. Arep jejak sih. Jejak. Aduh. aku tak golek wayangan liya wae ya. Wis, Wis tenan. kowe arep melu wayangan liya, Heeh. tak golekke. Ngendi? Dalange ampuh. Delane. Melu Pak Narto Sabdo. Kuwi dalang favorit se-Indonesia. Maestro. Maestro. Ha maestro wong piyayine wis sumare sing ana kene mung patunge tok ya apa kok dageli patung. Ayo kowe ning isore. Kowe urung tau ngrasake dadi kere. Ning isore menika Pak Narto Sabdo. Hei kae pakdeku lho. Oh, Ding, niki padene niki. Oh, Oh, Pakde. padene gareng e. Hei kece tak takoni iki mau nggon wong apa tembung krama terus sing terakhir apa? Entar. Marwata ki apa? Entar kuwi pepindhan. Pepindhan. Pepindhan iki Embone. padane mboten benten kejugrukan
Wukir. Madu. Kuwi wukir padha karo marwata. Madu sak marwata. Madu sak gunung. Mergo atine seneng ora iso matur dhewe lantaran nganggo wakil talanging basa talanging ngatur. Edan ora. Edan meneh. Sesuk tak kayang dhewe kok kowe. Ya wis waras. Waras. Niki jenenge apik. Wah. Cakepku ketak. Mek kok dikeletak. Ora ketatap dhewe. Ya kan luar biasa, luar biasa. Mula Iki dongamu apa, Mas? Piye? Piye, Mas? Hah? Dungane napa? Oh, dongane sik, dongake sik ya, Mas. Sabar, sabar. Dongane piye? Dongane wong ora sabar iki kepiye? ayo wong sabar iki kakesing Allah. Innallaha masaubiri. Iya. Innallaha ma'asobirin. Dadi wong sabar iki kasing Allah. Amin, amin. Saiki sing arep tok dawuhi sapa? Loh, aku manut komandan. Kae. Manut komandan. Ikon Kota Klaten Mbak Mimin Mbak Apri. Mergo penonton ki majemuk, ana sing seneng obrolan, ana sing seneng perang. Kemajuane apik, tase kembar, mike kembar. Ku sak sepak-sepake kembar. Mimin Apri, Sampeyan wis weruh apa? wis dipamerke aku. Ki lho Mas, gambar boyo. Oh, wedok kok merke Sony. Kinutang-kutang tansah bisa lelati marbuka rasa tentrem ayone iku susila dadi teko teladan Kae iku senangan Kae iku tak kaya lalu ibu mereka budaya iku laksa kae bangsa kanca ayu rego Wijeng dalu Mbak Apri, Mbak Mimi. Sugeng dalu Mbak Limbo Mak Cangi. Nggih, dalam rangka Hari Jadi Klaten yang ke-215. 215. Mengucapkan apa kalian berdua? Mugi-mugi Kota Klaten tansah tata titi tentrem kerto raharjo, tansaya maju, kota budaya dan menuju kota ketoprak. Amin. Bingah tanpa upami pagelaran menika awit kula. Kok kowe? Bu Bupati, Mbak Mimin masih Sigit ki tak kon mayang ning alun-alun Klaten ra kersa. Ora njuk babakan bayaran. Lah? Ning kudu ditunggoni Mbak Mimin. Mongko skedulku padat. Bah, mergane Nek ra apa? aku ra teko otot bebayune Mas Sigit ki pepes. Oh, mulane Daya aku ki kaya ngono kuwi. mulane mau ngerti Apa? anu mu cilik barang kowe mau ngene. Lah, mriku kulino nyalini kak mriku. Oh, kowe yo nganggo pampers. Pampers. Lah kae ngerti rek. Iki ikone Ikon. ikone Klaten. Aja kleru. Tapu Ikone isan. Klaten iki ambak-ambak kok ngene. Ha, ra tertarik. Pak, nek dikulinake ki apa-apa ki ya kudu kok nek wis biasa ki penak kok, Pak. Biasa penak pertama mesti kaget. Ya no. Lah padha to. Nah. Loh, Alah, kowe biasane ora ngono. Apa? Angger dibuka biak. Ah, padha to. Barang ana mbangane ra ono kegiatan ya ngono. enten lanjutane kok. Piye Napa? Mbangane ora ono kegiatan wis ayo biliar ngono. Kok malah? Mergi mergane Pak De Garong karo Pak De Marwoto kuwi. Heeh. Nyawang wong wedok ki ora sekuati. Nek sing Yo sekati iki nek piye? nyawang totolan mesti ra kersa karo aku. Terus Nek nek teko batin, oh Mimin ki ora patek ayu. Niki temonjo. temojo kok ngendi? Umpamane panjenengan ki tanggapan ten mriko-mriko Pak De Marwoto, Pak De Gareng tanggapan Mimin ki nang omah ya blandong kayu ya iso, duduk sumur ya wasis. Nimpal ya wasis. Nimpal ya wasis. Ane kuwi lak yen awan enen bengi ke turu gopo iki. Ah terus wong ngene iki kok iki gopo iki ya? Embo sing tau nglakoni kowe kok takon aku. Kok mudeng lho, kok mudeng iki lho. Mudah piye maksude? Aku
ki mangono. Aku mau ora ngomong sik saka ngisor. Aku dikeroyok. Nek karo sing nomoh mbok menawa sing tuwa sing pengalaman. Ha iki. Sorry. Nyan ya sithik-sithik ya mudeng aku. Mengke to Pak Demarwoto. Ayo. Mudeng lho. Wong lanang sing kersa nyum astane garwane kaya mencium hajar aswad. Oh, kuwi. Nah. Piye Pak De? Rasane pripun? Mencium hajar aswad. Cuma acara apa abune oli tok. Padahal sudi. Nek wong lanang sing mencium tangane bojone wong liya diajar masak. Ya ora to senengane. Ya anu ya Ndek ya. Nggih Pak E. Iki Nggih. wong tak suwek lambemu lho kowe. Wong kene ngomong kok cekekean. Ramu deg sing nyekel Klaten jenengan ki tamu lho. Tamu lho. Syukur. Karenge Pak karo tuan rumah. Syukur. Saleker gendonge kene pasrahke kula. Syukur. Kondange kondang sampean jenengan senior kula nek iki tamu lho. Arep nyak-nyakan ten wilayah kula. Kowe tak kandhani. Ora sah tok apa-apake. Blebek-blebek kena ning Cakra Tulung kowe. Kok banget. Klaten negeri 1000 umbul, Cakra Tulung ana, Ponggo ana, Brintik ana, Pluneg. Milih sing pundi jenengan? Heeh. Lagi iki lho, Gareng Semarang kalah karo Saking kebangetan kono kok. Lho, mula to. Pak Demarwoto dingonokke aku ya ora trimo nek wilayahku dienggo jak-jakan. Bener. Mula to mula. Wong ki aja sok sembrono parikena. Ah, barang kowe wis kelakon, kowe nang kene disuwiyah-wiyah. Kok banget Nek ngremehke. aku kan urung tau dadi dek orang Aku soalnya aku ki trauma. trauma napa? Aku mbiyen tau wani karo model kau ngene bareng cincin sikile wulu tok lho. Dia wis kuat kono. sing tok cincingke kuwi wong apa munyuk kok sikile mulu tok iki. Lha kok ora percaya bukaan sikile. Amah, Kok ora percaya. Ya ambangane buka dhewe, buka supermarket mau apa mah karuan. ya ngapuramu ya, Nduk. Halo. Gusti Allah mau pangapura. Apa meneh aku padha-padha tah menungso. Tak ngapura. Delamaanku dia. Diapura, dlamane aku. Maju. Kowe tau weruh sikile wong wedok metu jalune. Lho, gelem yo ngapura apa ora? Ku malah ngarani duwe jalu barang. Oh, Apa? jalune ora ning sikil e bulan. Neng, oh wis pindah. Neng ndi? Pindah kono kontrak entek sikile iki. Rada munggah cedak selo Boyolali kono lho dadi munggah-munggah jalune ning dhuwur. Ora ana jalu kok ning dhuwur. Ora ana wong kok nganggo jalu kowe wong kowe dhewe waton ngarep. Mbak Mimin, Mbak Pri. Monggo kula aturi paring panglipur dhateng warga ageng Kota Klaten. Ngaten. Tetembangan. Mametke swantene Dik Apri nggih. Lah kowe ngopo? Lho, takon meneh. Koordinator. Kok kaya dagelan agak wingi sore lho sampean. Sak ngalam donya dunia kesenian ngerti. Nek Apri kondang suarane, Mimin kondang pasuryane. Wis Wayune rungi-rungi lho, Pak. Dagelan wingi sore lho sampean ki. Sampean ki seniorku lho. Mimin. Kok ora sah sombong wong aku ngerti leganamu ki supir-supir trekel. Niku ra dhisik ya, Le. Nyepelekke sopir truk. Ora to? Grade-nya udah naik no. Saiki wis ra tetek. Wis aku online kok saiki kok. Malah. Oh. Pak Kapolres online sakniki Pak Kapolres. Ponaman wis duwe SIM kok. Oh wis disip apa kuwi? Surat izin mangkal. Iya. Kowe tak pamerke suarane ikon Klaten kok. Monggo Mbak Sing nderek Apri. Klaten Pak Demarwoto, Mas Gareng. Nggih. Lepatipun anake wedok di Ngapura. Wedok? Gonyak ganyuk kurang ing trap silong tata krama. Wedok apa? Wedok kok nek nguyuh ngadeg kiranya. Kadek di kopat KPK bareng. Ayo nak kaki ngatur Monggo coba nembang napa Mbak. TV sungsune kagem bubuk. Mumpung mereka di streaming Sigit Channel. Live streaming. Dene Ugi wonten Sanggar pamundutan. Semarang. Oh, nggih kagunganipun Pak Mulyono. Nggih. Sing tok mantepi lagu apa? Ngaten. Aja anu lho Bri sing gampang ae lho engko gambir sawit unang-unang ngono kuwi aku. Oh, Jadi iya. aku ya ngerti kemampuanmu to. Mending apa? Jare kowe ngono nembange cucur bawuk.
Tembang gede disebut kabeh ora dunekke. Ugi konjuk PLT Kadis Dispar Budpora Klaten panjenengan Bapak Insinyur Wahyu Prasetyo. Ugi konjuk Pak Sekda panjenengan Bapak Dr. Andes Joko Sawaldi MM. Nggih. Mboten ngantun Ibu Bupati menika jelas. Nggih. Lagem para petugas, Bapak polisi, lalu Polisi, lintas, Bapak tentara, Bapak Bapak tentara, Ansip, Bapak Satpol PP. ora sip saiki Linmas. Linmas. Iki Pak nganu Pak Dandime enggal Wilujeng Rawuh wonten Klaten Pak Dandim. Selamat datang Pak Dandim, mudah-mudahan Bapak di sini akan lebih kerasan dan kita juga mengharap keterlibatan Bapak untuk ikut membangun kota Klaten untuk menuju masyarakat sejahtera. Amin. Amin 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 amin. Wah, Nggih nyuwun slendro songo. Slendro Songo. Ayang bebet. Ayang bebet. Kuwi bar mau ambung kae terus pirang-pirang minggu ra tau adus lho sing gender kae. Kok kangen aku. Tambung. Nipun? Iku cok ambung to? Nggih nggih. Oh, mulane lehmu nganggo pupur kandel banget. Lah pripun to? Kelunturan kulite ireng dadi leh. Monggo, Mbak. Nadyan wujud temong peksi. Wah! Jan, suaramu ora ana bedane karo Piai Putri. Alus, empuk ya. Suarane empuk ya. Suarane becik njen. Biasa wae ngoten lho jenengan ki. Wong jan Mune empuk ya kena ning ora budheke kupinge kancane ngono kuwi, Reng. Pripun to Pak Demarwoto pripun? Kenal potih diblombong iku. Terus diblayar. Wah. Iki Asmarandana bawane podang kuning. podang kuning. Nek cara manuk aku manuk apa ya, Nduk? Gagak. Ya mbok ya kenari apa lapet apa. Ke nyandra Pak Demarwoto apa Pak Gareng? Pak Dem, miturut panjenengan Piai Kakung menawi kula menika Piai Putri, imbanipun kula menika peksi, kula peksi menapa? Kowe manuk Sri Gunting. Ireng, dhuwur, Nggih. tegas. Ning bar ditembak ndase. Entek-entekane kok yo elek. Almarhum Kok ditembak ndase. Kewer-kewer. Halus manis tur merak hati. Yalah, Gusti. Balas dendam. Ngopo ya, Reng? Kok dikipat-kipatke? Berarti bengoki trocoh langsung. Mosok kuping pilek. Oh, kowe pilek apa wong idune nemplek rene kabeh. kok kuping pilek. Katut to. Oh. Titip sik wae. Meneng kono. Lah iki kowe ana sing nemban kowe terus. Lah iki bekasan iki ngopo? Bekasaan. Sik to. Yo gentenan. Pasurian. Pasuryane. Ayo kowe genti. Universe-nya Indonesia ya. Bu Bupati ngasto handphone sih dipun rekam swanten kula kersanipun mangke kagem koleksi wonten dalem naik badhe sare. Anu Bapak Linmas nyuwun gangsal Apa? untuk anggota Linmas. Apa? Siapa yang mau menerkam ini? Silakan. Sing adine kaya ngene Mbak Yuni iso ngidap-idapi. Aplaus dulu kanca-kanca. Biasane yen kakek ngomongi entek-entekane mak klek. Deloken wis. Wasuwenggan. Oh, Elvi Sukesi. Elvi Sukesi. No. Dadak diajari kok cah pagi sore. Bisa ngenteno piye? Oh suwe nggonku lelono. Kok mamu ngenteno. Wah, condrongmu kudu digone ning bengkel aku. Lho dekne duwe bengkel dhewe kok. Wah, Bengkel mobil. Lho ora ngerti siapa sejatine Sing di bengkel iki. Pak Demarwoto ki ndi anak kok ora?
Paham. Lah piye to? Kenal anak kowe iki sapa? Bengkelmu lho. Bengkel mobilku kae. Aja ngetapke oli. Oh, Aja ngetapke wis oli. kebacut ora ditapke sencer dhewe ya. Ngene sapa? Pripun? Arep ngetapke ngene sapa? Ngene jenengan. Aku bar tak tap ning ndo gantungan mau. Kowe wereng sing selo. Apa? Ora tau tak nggo rasa ditap. Oper Mbak Apri. Golek isi podang kuning. Suara lanang, Nduk. Ndak darani kowe iki nan. Selanang suarane Mas Panut dipamerke. Sapa Panut? Panut Wibisono. Sidi. Niki. Oh, Ternuwun ya Lek Sukimin. Oh, asli Sukimin. oh ki duet Panut Sukimin. Sukimin tegese su. Su, Ki napa? Luwe. Linuwe. su ki ora ana. Su kok ora ono. Wong kuwi cor-coran. Ibu bunga ingat. Kira sokung kaya kowe to, Lek? Kowe iki ger menang enom karo menang ayu. Nek kualitas yo kaduan nek karo aku. Piye ben suarane sokung ki ajarono? Ibu bunga ingatiku. Saged kung ki begagah bulake. Oh, ngosos. Dibukai ngosos. Ayo sing ngapal kowe wong iku kulino karo kowe dadi yo ora. Urung. Oh, urung to. Ayo dijajal. Kok pancen teorine ngono to, Teori Dok? begagah dadi ra ono sing ngewohi to, Pak. Oh, ora. Tak coba nih. Wis, kowe slamet. Iki gajah. Sesuk kan tanggal Wis 29. Sukimin kok slamet. Ora tanggal 29 tekan tanggal 11 ki ana operasi. Dadi kowe wis slamet. Mergo suaramu wis mlebu ana bandrole SNI. Wis. Kok kaya helm kowe. Coba ganti Mbak Apri sing begagah. Nyandi. Wah iya Lek. Gede. Ya Allah, Pri. Nyanding bisa. Ya suarane princess. Minggu. Dadi Panut. tombo Princess. Princess Panut bareng. Bukan bareng. Jajal kowe begagah rek. Pak nyoba Pak. Iso tadi. Princess. Tuh, matus. Pak bledos. Piye? Kapit matus. Ora pengalaman nggon aku nek pas ini tak tinggal ngomah. Oh iya ta? Aku tahu tak tinggal ngomah dewer-dewer kucing kok. Kayak kucingnya njur tak parani. Kenapa? Ayo sing jewer tak bemule. Dibacotke pudang kuning berarti. Nggih. Buka saking bukal jeneng pirsa mboten sing aran pudang kuning sinten? Sapa Mas? Wah, kuwi kudu ngerti sinden-sinden barang Nggih, iki. sinten? Penjenipun Pak Darno saking Ngawi. Oh. Yo, dile. Nggih. Pudang kuning Pak Darno, terusane Gubuk Asmara Mas Jidul, Mas Jidul, nek Tali nggih. Tresno Pak Sigit Rembang. Iso marah. Pak Darno ki Ngawi, Pak Darno. Nggih. Buka vokal, Mbak. Pri. Esok awan ning omah wis ora krasan keluyuran goleki sing tak sayang Gonggo Nino. miterangkan goleki ora krasan esok awan nganti
tansaya ndadra tansani sun pikatulute Matur nuwun Mbak Apri, Mbak Mimi. Menika Ibu Bupati Kepareng Jumeneng. Wah, nggih Ibu. Oh lah Ibu niku pancen adat saben pancen nggih. Terus kula Ibu, oh nggih. Oh, nganggo mix tanpa kabel rek. Nggih, wonten dawuh. Ah. Nggih, alhamdulillah. Ditimbali Ibu. Nggih. Wonten dawuh Ibu. Nggih. Oh. Nggih, wonten dawuh. Minta pangkur eling-eling Banyumasan. Oh, nggih menika pesenanipun Bapak Sunarno nggih. Siap, nggih. Bapak Bupati Sepuh. Nggih, Bapak nggih matur sembah nuwun Ibu. Nggih. Dadi apa-apa iki wong Kowe ngopo reng tanganmu reng? pikirku aku ndelekke sing mburi jebul sing ngarep luwih akeh. Iki diparingi Jeng Bupati Sepuh Pak Narno ngersake pangkur Banyumasan. Oh iya. Ah, iki Ana spesialise. ana spesialise kita aturke sing tuwa dhewe kena.